blegegek ugek sadulita mel persasat kaya dene kejugurukan Wukir Sari kelepaning samudra madu namung sak sudung kula kemawon lha kok kerawuhan mriyagung mboten mangling menika lancur Pandhawa putring Jodipati Ndara Gatotkaca Gus katuran karaharjan rawuhipun Ndara Siwa Semar tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula prapaku ning Karang Kadempel aku ngaturake pudya pangastawaku katur ngersaning Siwa Nayantaka nggih kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing ngabdipun Semar Ndara dipun sekecakaken anggenipun lenggah jer kawontenanipun padusunan benten kaliyan menawi lenggah wonten ing negari Ndara kaya ora dadi ngopo Siwa Nayantaka matur sembah nuwun Gareng Petruk Bagong kowe ngaturna bekti kelawan bendaramu ingkang katemben rawuh tole ngestaken dawuh Pak Ndara Gatotkaca kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara yo nolo garing tak tumpuk ora liwat pangestuku tampanana nun inggih sangat anggen kalih ndadosaken jimat paripih dipun sekecakaken anggenipun lenggah garing kaya wis ora kurang prayoga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Panakawan Petruk tak tumpu pangestuku tampanana nun inggih dipun sekecakaken lenggahipun nggih Den iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Panakawan Bagong tak tumpu dipun sekecakaken anggenipun lenggah iya Bagong kaya wis ora kurang prayoga nun inggih sampun boten kirang prayogi anggenipun dipun lenggahaken wonten ing dalemipun bapak mriki iya Bagong kaya wis ora kurang penak janur gunung kadingaren teka ndika Ndara rawuh Siwa Semar panjen kepara nyata sowanku ngersaning Siwa Nayantaka dudu pribadining Gatotkaca nanging dapur diutus dening para punden Pandhawa wigatosipun nanjihake lawan Siwa Nayantaka usana sak candra Siwa Semar ora caket lawan negara Ngamarta lan ora katon suwanu ning negara Ngamarta apa panjen Siwa Nayantaka merengkang kelawan pranatan Praja Ngamarta apa panjen Siwa Semar darbe panjaluk apa panjen Siwa Nayantaka duwe gegayuhan kabeh mau dingendikake dening Kanjeng Prabu Darmakusuma lan Gatotkaca didhawuhi supaya ngaturake kelawan Siwa Semar upama salah sewiji mau pancen ana ing ginebeng ning penggaling Siwa Nayantaka mula enggal tak aturi paring dawuh mengko aku bakal matur ngersaning Kanjeng Prabu Darmakusuma Siwa Semar Siwa Badranaya Handra ingkang muswitarum kasilring samirana mrih sekar kadung ngas kandanya maweh raras renaning driya oh
blegegek ugek sadulita mel. Matur nuwun nggih Den. Dene mboten kanyana-nyana wontenipun Semar sawetawis wekdal caket kalawan negara Ngamarta menika ndadosaken kawigatosanipun Sinuwun Prabu Punta sakadang dumunten wonten pandangan lumantar ndara kula Gatotkaca Semar kok sampun pinten-pinten candra menika mboten sowan. Kula nyuwun pangapunten. Wonten ingkang kedah panjenengan mangertosi bilih Semar menika merdika. Tegesipun kula menika urip mboten kewengku dening sinten kemawon. Nanging menapa to sababipun kula tansah caket wonten negari Ngamarta? Merga kula niku seneng kali pambegane wong atuwa sampeyan Pandhawa. Donya pun kaya ngeten kahanane. Donya wis akeh sing padha minger kiblate tumindak angkara Budi Candala. Ewadene peranganipun titah ingkang gumelar wonten jagat. Lah kok tasih wonten Pandhawa. Satriya gangsal ingkang ateteken ati suci pepayung Budi Rahayu. Mongko kula golek wong sing kaya Pandhawa niku wis susah, wis mboten nate ketemu lan wis ora iso kepethuk. Lah kok dilalah ketemu kali para Pandhawa. Mula kula gandrung. Kula gandrung kalian para Pandhawa. Kula niku nek gandrung kali wong sing ambege sadu budi niku kula nuwun sewu, pengin cecaketan, pengin sambet memitran. Ning ora kok terus Semar niku terus nyorohake awak ngabdi wonten negari Ngamarta menika. Martasih minangka dados kami tuwaning Karang Kadempel. Mboten wonten sanesipun. Mengkono Siwa Semar nggih. Terus panjenengan paring dawuh Semar apa duwe panjaluk? Mboten. Sithik mawon kula mboten darbi panjaluk napa-napa. Kula cedhak kali Pandhawa niku persasat kaya wis entuk kanugrahaning para Jawata. Kula cedhak kalian para Pandhawa nika persasat kaya entuk kanugrahaning Gusti Kang Maha Tunggal. Dene kula dicaketke kalih wong-wong sing ateteken ati suci pepayung Budi Rahayu kados Pandhawa. Mila nek panjenengan paring dawuh apa Semar darbi panjaluk? Mboten Ndara. Luwih-luwih kok gegayuhan. Sing ajeng kula gayo niku napa? Kula niku wong sekeng, wong ora duwe. Kula niki ming kawula, kula niki ming ngabdi. Upama duwe gegayuhan nek nganti keprungu tangga teparo mengko ndak disebut cecak nguntal cagak, cebol gayuh wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak murunge. Pun urip kula sak madya mawon. Upama diparingi bebungah saka sing kuwasa nggih kula tampa kanthi ngucap syukur ngersaning Gusti. Dene ora sing jeneng titah menika dipun menangaken budidaya. Ya sak kamat-kamat pripun carane pambudidayaning Semar ya tetep kula ajeng budidaya. Ning nek kula kon duwe gegayuhan niku tesih adoh saking pangunek-uneking Semar Ndara. Mengkono Siwa Semar nggih. Mula sampeyan boten sah ewet pekewet napa sing didhawuhke ingkang wae Ngamarta sampun panjenengan ndikaaken kaliyan ingkang abdipun Semar. Upama mangke panjenengan kundur teng negara Ngamarta niku mangendikake mawon napa anane sing kula wangsul enten mriki supados ndara-ndara kula Pandhawa ugi samire prisa. Mboten lajeng gadahi panyakra bawa bilih Semar sampun sumita wonten negari Ngamarta menika dereng Ndara. Siwa Semar iya nggih. Niku mawon sing isa kula aturke kalih sampeyan. Wondene saklajengipun kula nyadong dawuh timbalanipun Ndara Gatotkaca. Monggo dawuhing Kanjeng Prabu Darmakusuma. Yen to Siwa Semar sagu lan keduga ndak boyong dina iki bareng sak lakune Gatotkaca bakal tak sowanake marang negara Ngamarta. Iku monggo ingkang dadi kebenganing rasaku Siwanayantaka. Mangke riyen Den. Niki katone kok mboten ming sampeyan. Sing duwe karep kaya ngoten niku mboten kok sampeyan. Mergi kula wis entuk sasmita saka ngersaning Gusti. Nek sing duwe panjangka kaya ngoten niku mboten ming sampeyan, nanging akeh sing kepengin cedhak karo Semar, sing kepengin caket karo Semar. Ning kula kudu prayitna ngati-ati.
Sebab nek mboten nganti nganggo kaprayitna sing titis palugon lakune nglekas Bukito linuting kidung katurung hamomong mangun manah ayu ana tanah kolong ayu ana tanah kolong akolong mamatukara sebebiar katalika nangka semanten manter pangandikanipun Kilurah Nayanaka tinambi Raden Gatotkaca miwah sanggya para kawula ing Karang Kadempa ingkang sami midhangetaken sabdaning Kilurah Nayanaka dadak sakoleng mangke geger njaba apa to kang dadi darunane ora ana mancan ora dedut saka wantil kejawi namung wonten satunggiling wanara ingkang kusika seta minggah madaning pendhaping padukuhan dadosaken cingak kang samya mulat ngrepepeh pindha sata metarangan lampahing sang wanara titiyane gandha yane trisanya purnama sasi kilaran nang tengah latar oh